Ayo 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Mon 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watu kok hubungane karo obat kuat. Kajeng enek pas perlu niku mboten watuk.